Ngaturaken salam tentrem rahayu katur para sutresna sabda winedar. Kula Pendeta Kristiono Riyadi saking GKJ Kemadang, Klasis Gunung Kidul, ditiwanci samangke badhe ngaturaken renungan kanthi jejer mligi awit sih rahmat. Berdasar sabdanipun Gusti saking Efesus 2 ayat 8 ingkang mekaten. Sebab anggonmu padha kapitulungan rahayu iku saka sih rahmat marga pracaya. Lan iku dudu wohing pambudidayamu nanging peparinge Gusti Allah. Nalika ngrembak bab kawilujengan, satunggaling pitakenan ingkang wigatos inggih menika menapa manungsa awit saking daya kekiyatanipun piyambak saged gayuh kawilujengan. Pangsulanipun boten saged. Jalaranipun marga kabeh wong wis padha gawe dosa sarta koncatan kamulyaning Allah. Mekaten ingkang kapangandikaaken wonten ing Rom 3 ayat 23. Larah-larahipun mekaten. Wiwit Gusti Allah yasa langit bumi saisinipun miturut purwaning dumadi setunggal dumugi ayat setunggal dumugi 11 ingkang kawentar minangka narasi penciptaan saged dipun bundeli bilih prasasat meh sedayanipun nggambaraken dosa lan pambelaning manungsa. Purwaning dumadi 3 ngewrat bab manungsa ingkang dumawah ing dosa. Purwaning dumadi 5 ngewrat bab Kain ingkang mejahi Abil. Purwaning dumadi 6 ngewrat pialaning manungsa ingkang saobah osiing manahipun namung awon kewala. Purwaning dumadi 7 dumugi 8 ngewrat bab bena ageng ingkang minangka bebendunipun Gusti Allah. Purwaning dumadi 11 ngewrat menara Babil ingkang minangka wujud pambalelaning manungsa. Sanyata Gusti Allah mboten negakaken manungsa anggenipun kadlarung wonten ing dosa lan panerakipun. Gusti Allah maringi pepakening Toret murih manungsa sageta bangun turut Gusti. Gusti Allah ugi ngutus utusanipun inggih menika para nabi, para hakim, malah imam lan ratu menapa kersanipun gesangipun tumata becik. Emanipun sedaya kasaenaning Gusti Allah menika boten kodal nuntun manungsa ing kawilujenganipun. Awit menapa boten sanes inggih amargi dosa lan panerakipun manungsa. Satemah ingkang saged katindakaken Gusti Allah anggenipun milujengaken manungsa inggih menika nebus dosa-dosaning manungsa lumantar pakaryan kawilujengan ing salib. Inggih awit saking menika kawilujengan menika mligi awit saking rahmatipun Gusti. Boten wonten pamrihipun manungsa babar pisan. Puji syukur konjo Gusti. Amin.